janji dia aku sanggup ngeloni biru kowe aku menggodai didodoni ora bakal tak enteni rondoni nanging piye kabeh iki wis kebaca ibaratku kor ora bakal jadi sego pulang ditonku iki tanpa upama ngerti ngono lamaran musik tak ngomong kamu musik. oke masih bersama Adio Topi hoi Lestari Audio. Biar mulu siramu tak aturi adik boleh aku adik sing tresno kemati bagus sami seleramu digawe lara ora wurung saiki dadi rondo Nanging piye kabeh iki wis kebaca ibaratku por ora bakal jadi sego bulan depanku iki tanpa upama ngertine ngono mas lamaran musik tak apa. kabeh mau ora perlu diketuni dek janjiku biyen aku sanggup ngancani Kowe lanangku menggodani jodohne ora kena jangkone tak teni dudone ora nyolong sampai sabar nganteni nyatane tresnomu tulus lai suci sing aswa sing gede mapurane aku tresno kepojosa mayose aku tresno kepojosa nawase amin muga-muga dicapai ke Allah ojo sapa gelem ngomong yo piye to sampeyan iya dok piye to dongakne